warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alladzi ballaghana Ramadan alladzi huwa syahrul 'azim, syahrul mubarak, syahrul muwasah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad alladzi unzila ilaihi ud'uni astajib lakum wa ala alihi wa sahbihi ajma'in sirri amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, hadratal walidah al-karimah, Ibu Nyai Hajah Zakiyah, mudah-mudahan Allah memberikan tamam as-sihah dan panjang umur. Amin. Ini mungkin satu pelajaran bagi kita semuanya, bagaimana dengan bulan Ramadan ini kita bisa meniru beliau. Inilah uswah hasanah dari beliau yang memang sulit untuk kita tiru, tetapi harus kita berupaya. Dalam kondisi kurang sehat pun beliau masih tetap, saya harus jamaah di mushola. Ini adalah satu hal mungkin yang akan membawa, menambah keberkahan untuk kita dan Al-Yasin. Amin. Amin. Bersama orang-orang yang baik, orang-orang yang as-shadiqun, itu adalah merupakan perintah Allah Ta'ala, wa qul ma'as shadiqin. Bu Nyai Zakiyah ini adalah merupakan sosok yang memang bersama Abah Kiai Haji Imron Fathullah sejak awal Al-Yasini atau Pondok Miftahul Ulum. Awalnya itu adalah memang beliau yang merintis. Awal setelah pernikahan tidak lama, dalam waktu tidak lama, Abah kali ibu dengan dorongan dari masyarakat dan restu dari Kiai Ahmad Jufri, juga dari Kiai Sidogiri, akhirnya mendirikan madrasah. Madrasah di tempat kita Al-Yasini yang awalnya bernama Miftahul Ulum, yang sekolah dulu itu Kebutuhan Utara Tegaron. Nah, sekarang ada Mas Aziz. Aziz kan Tegaron, Pak Solihin, anak buah Pak Solihin. Dan itu Tegaron, Jeruk, Karangasem, Karangkon itu sekolah itu melaku. Barangkali ibu-ibu panjenengan atau malah mbahnya dulu sekolahnya ke sini, di sekitar. Perjalanannya Abah itu membangun madrasah. Itu madrasahnya memang Abah yang minta tolong itu bisa ditempati SR, sekolah rakyat, yang selanjutnya menjadi sekolah dasar. Jadi SD negeri itu dulu menempati madrasah yang sekarang menjadi madrasah sanawiyah. SD negeri
Saya masih nututi sekolah di sini, tapi begitu saya kelas 4 saya pindah ke Sambisila karena ada SD Impres. Nah, Abah mempersilahkan, bahkan ada bantuan mobiler pun ya dipakai. Begitu SD pindah ya dipersilahkan untuk diangkut ke SD Impres itu, kecuali beberapa meja. Nah, itu adalah komitmen Abah saya sama Ibu, bagaimana kita harus berjuang untuk pendidikan anak-anak kita dan masa depan anak-anak masyarakat semuanya. Karena Abah pikirannya SD itu ya penting, madrasah itu adalah sangat penting, sehingga tidak ada SD, tidak ada. Kalau dengan kebutuhan dan yang lain masih lebih awal sini SD. Jadi tidak ada SD, tapi SD-nya dipersilakan untuk menempati madrasah Miftahul Ulum yang ada di area sini sekarang. Sekarang menjadi MTS. Bahkan waktu kami melanjutkan tahun 94 kita mendirikan MTS awal. Niku tembok niku pecah-pecah sing mburi, bahkan mulai awal tembok niku mboten dipelur sing mburi. Tembok iki mulai ditala Abah kali Ibu wis iki pokoke gawe biayai ngantos Abah niku nekakno guru. Namine Ustadz Haji Abdus Salam Abdus, sing omahe ndek kidule Masjid Alun-alun Bangil. Ternyata anak ini ku kanca kula ana ditambah beras nanti. Mas Abdus. Mantune niku Ustadz Mahmud Winongan, dilalah anake Ustadz Mahmud, putune Ustadz Abdus mondok niki sampeyan lulus. Abah niku biyen nekakno guru Pak Yunus jenenge, teko Bangila. Bapake Pak Firman, selamat datang Pak Iki. Bapake Pak Firman saenten ten kota niku di Bangila. Pak Yunus melok mulang. Lho, ibuke Ustaz Soleh Hanam niki Abah sing nyuwun ten cukir kali ibu. Disuwun cara tugasan teko cukir. Ibuke Ustaz Soleh Hanam. Cukir domba. Lah niku Abah sing njaluk kali ibu nyuwun ten Yai Adelan. Akhire kok bukhol niku kok ana Abah Ustaz Soleh kok iki perlu akhirnya dadi Ustaz Soleh Hanam niku. Loh, niku perjuangane Abah ibu taqabbalallahu minna. Amin. Terus dia guru tugas dengan saya bayangkan gak ono gampang bis niku gak ono numpak trim. Terus seleken cukir. Nah, sekarang kita mulanya di area sini niku, area sini juga menghibahkan tanah kangguman, menghibahkan tanah kangge SMPN, menghibahkan tanah kangge SMKN. Niku gak usah kaget, wongan Abah biyen niku sing bangun madrasah niku gedung Abah, dan memang diminta ayo panjenengan tempat di kanggo SM. Jadi cikal bakal onone MTS nantene kali SMPN kali SMKN itu sebetulnya yang menanam Abah. Karena Abah waktu niku mempersilahkan gedung madrasah yang dibangun untuk ditempati SD negeri. Lan niki para rawuh sejenak kita melihat sepak terjang pendiri Pondok Pesantren Al-Yasin.
Bahkan ada kalimat dugi abah niku kalimat sing sering kula aturaken, lek urusan pendidikan lek perlu endas digawe sikil, bahasa Jawane abah. Lek urusan pendidikan niku lek perlu endas digawe sikil. Artinya apa? Kalau melakukan koyo ngeten endas digawe sikil wis repot doyo masyarakat ya apa? Ayo bismillah lek kanggo pendidikan. Zaman sekarang sudah berbeda. Sekarang guru-guru mungkin tidak perlu berpikir kelas apa, niku sing mikir adalah kepala sekolah, di backup yayasan dan pengasuh. Mungkin wakil-wakil sekolah itu juga ikut membantu. Tetapi guru, ayo guru itu samakin perjuangannya apa? Arek-arek itu sama proses penanganan bagaimana anak-anak itu menjadi yang terbaik. Sekarang lulusan dari SMA, dari EMAN juga banyak yang diterima di perguruan tinggi negeri, termasuk berita yang tadi saya baru tahu. Pak Zakir tadi katanya juga mau ke rumah, sudah nunggu, tapi saya pas tepat wonten kali umat kami nyampakan ruangan jam 4 atau kayak penting. Nah, niki para rawuh kula njaluk saestu ibu bapak guru-guru sekarang ini sudah melek IT. Anak-anak sudah mau lihat sekolah itu mana yang baik, sudah dari genggaman tangannya. Nun sewu lek padha guneman atur dengan mawon kula sing lungguh ngrungokno. Nggih. Iki cek arek-arek apa-apa. Kula kuwatir mungkin murid jenengan rame terus karena jenengan yo rame kan. Ibu bapak ingkang kula mulyakaken, perjuangan abah salah sekelumit yang saya sampaikan sama ibu. Kiai Ahmad Jufri niku gelek sambang ibu kula karena memang ponakane. Sambang ibu ae. Kiai Ahmad Jufri salat ten dalem terus maca Quran. Lek pun mantun ngoten niku, ya Zakia aku wis salat lho ya, aku wis maca Quran wis ndongakno. Ngoten mantun ngaos napa Ki Ahmad Jufri niki. Lah abah niku termasuk ngene iki barokah guru-gurune abah. Abah niku termasuk wong santri sing seneng khidmah mbek kiyaine. Disenengi kiyaine, disenengi keluarga kiai. Iya, dan besok itu ngaji dan Yai Mas Hadi, bojone Nyai Robi, Mbak Yune, kali Yai Ahmad Jufri dan lain sebagainya. Niku disenengi keluarga pengasuh. Karena di kongkon apa kongkon dodolan barang seneng. Dan Sidogiri abah niku sak dolanan kali Kiai Hasani, Kiai Sirajuddin niku sak dolanan abah Kiai Abdullah Sirat. Malah waktu Yai Sirat abeke Abdullah Sirat niku kate kalian abad juga masakan petel pensi. Niki Mas mungkin dapat hadiahnya makan gini. Jangan apa di batang-batang no ya abah. Lho niku apa? Mulane kula sering namani Yai Hasani. Lah Yai Nawawi kan enggal mawon sak sampune. Nggih sering tenan Yai Nawawi. Yai Nawawi sing sama dengan Yai Nawawi Jogja. Yai Hasani sering Yai Sirat nggih. Dek Sidogiri di rumahnya abah mondok ten Bangil lori Salafiyah. Abah kula mondok ten Bangil ten Salafiyah. Lori Salafiyah. Niku nggih disenengi kiai ini Kiai Muhdor, termasuk kali bunyai ning-ninge niku seneng mana abah dodolan lek payu niku di duit apa sih digawe bayarnya? Loh, niku saestu telir boyo kita Sidogiri niku apa Mbah Yasin Mbah kula niku melok mbangun nggowo terus utakan niku nggowo Sidogiri itu terus digawe utakan Sidogiri. Telir boyo lek boyo memang ngantos samakin niku gawe godaan dhewe to daerah. Tapi abah kula niku
Lirboyo. Apa yang dilakukan, saya yakin oleh ibu kali abah kula kali Kiai Ahmad Jufri untuk yang di sini, inilah mungkin barokah dari beliau-beliau. Nah, sekarang pertanyaannya, kita bagaimana? Apakah kita itu sudah cukup dengan mengajar ini begini? Wah, ini sudah mengikuti diklat luar biasa kemana-mana. Apakah sudah cukup? Tanpa ada amal batiniah tidak akan cukup. Tanpa kita mengangkat tangan sesuai ajaran Rasulullah, Lihat riwayat buki Sayyidina Umar itu Kanjeng Nabi itu ngangkat tangan gak didukno kecuali wis musab wajahe kelawan tangan loro. Ternyata ten Ibanatul Ahkam kali ten Nuzatul Muttaqin kula kapan menika kula maca-maca kanggo nambahi doa-doa kula. Niku ternyata Allah ndak bakal nolak dongane wong sing ngangkat tangan terus mangkene diusapno nyang wajah. Allah ndak akan izin Allah Ta'ala lekati nolak dungane wong sing ngangkat tangan terus diusap no wajah. Tangan loro diusapaken ten wajah. Duduk diusap ngaji tok duduk wajah. Enten riwayat Buki Abdullah bin Abbas. Kanjeng Nabi lek ndonga ngangkat tangannya ya nopo ngangkat tangan. Kanjeng Nabi ngangkat tangannya dikumpulno tangane kan. Dikumpulan cedek yang wajah cedek Kanjeng Nabi tapi asadal aja Kanjeng Nabi ngatasnya lolek ana wong kok ndonga gak ngangkat tangan gak paham kali hadis niku jadi ini ahli hadis niku hadisnya hadis sahih mulane kula ngajari nang arek-arek jenengan lek ngangkat tangan usapno yang wajah sama niku salah satu sing mendorong mustajab yaitu lek teko cara ngusape tok iki bahwa Kanjeng Nabi lek dadi tilem di Kanjeng Nabi maca kulhu wal falaq tapi nas disebulno terus diusapno yang wajah bahkan diusapno yang sekujur badan napa ya gawe pengaman mulane di kitab diterangno zaman samangkin niku kula kalimannya diperintah apa sing akeh maca surat Al-Muawwidah dan qul a'udzu birabbil falaq qul a'udzu apa karena zamane wis zaman sing luar biasa fitnah setan fitnah sing macam-macam luar biasa sing akeh maca qul a'udzu birabbil falaq karo qul a'udzu birabbin nas. Lek kate salat khusus kul a'udzu birabbin nas. Kate turu tambahi qul huwallahu ahad. Lah para rawuh ingkang kula mulyakaken, kula yakin amalan sing dugi leluhur kula panjenengan kali masyayikh niku adalah napa sing diaturake ten kitab niku adalah ta'atul usul niku tamfaul furuq taate leluhur kula kali panjenengan masyayikh kula kali panjenengan niku akan bermanfaat untuk anak cucu kita. Kula sering nyampaikan jenengan gak usah kula kali panjenengan niku napa kepikiran dan anak kula kali panjang. Sing penting kula jenengan ikhtiar karo ndonga jenengan kok ngopeni anake wong liya niku insyaallah niku lah sing bakal barokah dan juga kula kali panjenengan. Allahumma amin. Dia sengaja dari Kiai Sultan waktu wisuda dan mesti anake Nabi juga iku ya dadi wong sing duraka Allah Ta'ala. Tapi kula kali panjenengan tetep ada husnudzon yang Allah Ta'ala. Berjuang niku adalah dungane tambah mandi. Mulane kula
nyuwun ten panjenengan ud'uuni astajib. Kan perintah ud'u ndonga sira kabeh niat ingsun nglakoni perintah niku jenenge ibadah. Lah mulo cuman kan carane ndonga niki kan macam-macam. Mila kula teng arek-arek donga niku carane donga niku kula penaken terus napa donga niku ibadah perintah donga itu kebutuhan kula kali panjenengan. Lah ana wong gak gelem donga niku wong sombong. Lah mila aja donga sing boten kula penaken tenan. Arek turu arek sampe. Karena pulau damel sentral, pulau pesen dalam satu hari harus dipertahankan. Lek posoan, beban wis aku mari subuh sentral, lanang wedok taklim karo taklim, aku terus no tafsir jalan. Alhamdulillah. Lo termasuk Mares kali hina Yasin, ngapal dari pondok rapat gitu. 2 hari sekali pulau jak ini kemari Robi Fanfan. Pondok pesantren Al Yasin. Lha niku apalan arek, kate mulai, gak oleh mulai nek gak apal Mares karo Dina. Lho, ini kan untuk mendorong kecintaan terhadap Al Yasin ya dari wong niku sakire yo enak. Lah para rawuh sedaya kula malah guru-guru ana sing ngapal ndak lho. Kepala iki. Kula jaluk turun lek ana acara-acara Mares kali Hindari itu setelah Indonesia. Para rawuh sedaya ingkang kula pun niki sharing. Monggo lah jenengan mungkin sing mustajab napa sinten sing mustajab. Tapi sing paling penting niku ati dhisik. Ati dhisik kudu nyambung yang Allah Ta'ala. Ojo kaya ceritane zamane Nabi Musa. Nabi Musa itu ndelok ana wong, wah meten-ten dungane niku meten-ten kaya kula kali panjenengan lek asadal hajah niku. Wah meten-ten wis kakono swara, kira-kira pemantu nek pinggire dak krungu be. Meten jare Nabi Musa, ya Allah, lek umpamane otoritas nami niki ngabulaken hajat iki kula Gusti mesti kula tekakaken hajat tiyang niki. Tapi niku kan otoritas panjenengan jare Nabi Musa. Das pundi Gusti kula nggih nyuwun niki meten-ten kaya ngeten niki. Wes sampe merem kaya curang bareng-bareng. Apa jare Musa? Musa, iya bener. Tapi wong iku duwe wedhus Musa. Ndonga kok eling wedhus. Ya gak mungkin aku kate ngijabahi dongane wong iku. Wong tepak ndonga ya Allah, tapi pikirannya eling wedhus rupane mbak-mbek ngoten. Kate bengi iki ana sing nyolong apa ya. Ndak mungkin aku kate neri. Mulane kan ana jawab falyastajibuli. Awakmu kudu yakin lek ndonga iku yakin diijabahi karo Gusti Allah. Kudu Allah wa antum muqinuna bil ijabah. Kula kali panjenengan lek ndonga kudu yakin aku mesti diijabahi, tapi kudu connect terus sama Allah Ta'ala. Kan kudu mungkin lek gak connect. Jenengan kate ngubungi Pak Zainuddin tapi ndak connect. Niki ndak connect, lali gak dipites nih. Diangkat kok ya ndak mungkin. Ternyata kok off ya ndak mungkin. Wongan off kok. Betul mungkin connect gak mungkinnya. Ini sing paling penting. Nomor kali ono tata cara. Jadi monggo bareng-bareng. Biyen niku nggih pas wiritane Syekh Abdul Hasan Al-Asyadili Hizib Nasr. Termasuk Yai Mahrus niku ndongane niku ya Rabbana ping 5. Lho sing katane iku kan ping 7 lah. Hitungan niku ping 7 karena innallaha yuhibbul witra. Dasare 7 napa wiritan kok akeh 7. Karena bumi 7,
langit pitu, neraka pitu. Kabeh niku anggota badan sing niki iso logam niku yo pitu. Lan pitu. Mulane iku jenengan nek kita. Tapi apa niki kok ping 5? Ternyata diwaca ping 5 niku dasare nang Ali Imran surat Al-Imran. Sing nerangno inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin lil albab ila akhirih. Terus Rabbana ma khalaqta hadza batila. Sakwise iku Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad ahzilta wa ma lidh-dhalimin min ansar. Rabbana wa atina ma wa'adtana. Rabbana sampai ping 5 baru fastajaba. Mulane wong lek ndonga Rabbana dibaleni ping 5 niku cedhek diijabahi karo Allah. Iki monggo saya. Rabbana ya Rabbana ping 5. Terus kula panjang Allahumma hdina fiman hadait wa afina fiman. Suatu ketika dengan silaturahim lan kula mari umrah kula tak njupuk dua kunut mah. Lek wong sing gak paham, kok entar hakiyo tuwel Cuma kunutmu asmalul ad'iyah wa ahsanuha. Bahkan Habib Umar bin Abdurrahman Al-Aqas sing duwe Ratib Al-Aqas, gurune Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad sing duwe Ratibul Haddad. Sahibul Ratib Al-Aqas niku saben bengi niku bolan-baleni donga pun niku. Bahkan ulama-ulama salaf niku saben wetir ben bengi lek kula jenengan nggo mitire Ramadan, tak apa ya. Setiap bengi wetir niku nuwun sewu ora. Ben setiap salat wetir. Pun sing diwaca Allah mahdina fi man hada wa afina niku adalah ana istilah ya kita niku asmalul ad'iyah wa ahsan. Ya coba maaf sing duwe Ratib Al-Aqas Asy-Syaikh Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Aqas niku adalah sing diwaca napa? Cuma ben-bengi niku sing bolak-balik. Coba bayangkan. Allahumma hdina fiman hadait. Kan jalur hidayah. Kata dicontohno fiman hadait sebagaimana orang-orang yang telah Engkau berikan petunjuk ya Allah. Wa afina fiman afait. Lu afiyah niku kan memang perintah Kanjeng Nabi. Sayyidina Abbas pamane Kanjeng Nabi itu Abdul Qasim Sayyidina Abbas. Sayyidina Abbas niku aku mari Sayyidina Abbas niku njaluk ke Kanjeng Nabi Abdullah bin Ali Al-Haddad ono al-afiyah al-hissiyah ono al-afiyah al-ma'nawiyah. Secara fisik afiyah itu adalah selamat teko nglakoni dosa, selamat teko lara, selamat teko blai niku adalah al-afiyah. Niku sing afiyah sing hissiyah niku afiyah selamat minal wuqu fil athar wa minal amrad wal asqam, selamat galor niku al-afiyah. Sing al-afiyah al-ma'nawiyah dan munggu Sayyid Abdullah Al-Haddad niku adalah niku selamat teko minasyirki, selamat teko atine salamatul qulub, selamat atine gak sampai syirik nang Allah Ta'ala, gak sampai ragu nang Allah Ta'ala, gak nganti penyonoe elek nang Allah Ta'ala. Lo kan kadang-kadang kula jenengan iki kan kadang-kadang suul adab nang Allah Ta'ala. Ya pokoknya Arab jamaah pirang-pirang tahun sepancet kaya ngene. Niku kula pate termasuk al-auham. Dak jujur sama aja deh. Lha niku salamatul qulub minasyirki minasyakki wa minal auham. Lah niku para rawuh
Wa afina fi man afait. Lo afina niku kaya ngoten pengertiane. Afiyah. Mulane ana donga Allahumma inna nas'aluka al-'afwa wal afiyah. Sayyidina Abbas kalau sing kedua, sallallahu al-afiyah fid dunya wal akhirah. Sallallahu al-afiyah fid dunya. Mulane jenengan wis lek kudu layak al kabeh. Wis niku Sayyid Umar Habib Umar bin Abdurrahman Al-Aqas gurune Sayyid Abdullah bin Alwi Al-Haddad niku mawon jenengan hajat Allahumma jinana wa afina fi ma afat wa tawallana fi jenengan lindungi jenengan tulungi kula Gusti wa barik lana fi ma afat napa sing jenengan paringaken ten kula jenengan paringaken barokah kula gadah anak tiga kula gadah anak setunggal kula gadah niki kula gadah sepeda motor kula gadah TV kula gadah niki kula gadah tabungan kula gadah niki barik lana fi ma mulai sangat komprehensif teknik mau mungkin di mana kalau itu doa kunut itu adalah asmanul adhiyah wa ahsan. Mulane ulama-ulama salaf biyen itu niku setiap petir bengi ya termasuk maca kunut. Selanjutnya kula lek orang wong guneman sholawat munjiat niku syirik. Karena niku jaluk nang Allah taala. Pun lah lek saya ngoten-ngoten niku jenengan wis niku wis aja jelek niku wong gak ngaji. Sholawat munjiat, sholawat nariyah, sholawat Habibul Mahmud bil Qulub niku wong gak paham karo kitab, wong gak paham ngerteni Sahihul Bukhari lan kutubus sittah yang lain. Kula boten kathah ingkang kula aturaken sing terakhir dapat mundur. Niki doa kunut doa yang paling komprehensif napa sing kula aturaken. Terus mundur. Niki lek ndonga kula jaluk monggo kula kali panjenengan salat kula niki. Jenengan lek ndonga kudu ana la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Jenengan lek ndonga lek iso Allah malakal hamdu wa ilaika mustaqamin Nabi Musa. Paling boten sing tendek-tendek ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tapi ya arhamar rahimin balenono ping 3. Sapa wong sing ndonga kok ya arhamar rahimin diwaca ping 3, malaikat sing diwakil sing diperintah ditugasi karo Allah taala langsung hada arhamur rahimin qabila doa. Iki lho dan sing paling welas wong sing welas iki saiki wis nerima dongan. Ayo donga jaluk apa iki. Niku lek kula jenengan ndonga ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya Rabbana ya Allah ya Rahman niki ismul mu'azzam hasbunallahu wa ni'mal wakil niki terus salat niki kula kali panjenengan Rabbana taqabbal minna jenengan lek ndonga aja lali ana Rabbana taqabbal pun atas mawon asbih subhanallah. Jadi mari bismillah hamdalah terus maca sapa tasbih sing dendeng ngene iki subhana rabbinal iki lek mimpin donga utawa subhana rabbiyal aliyyil a'la wa ada santri apa kabeh niki di kitab iki diterangno dugi sahabat Salamah al-Aku niku Kanjeng Nabi lek donga gak tau ninggal niki apa yang sering didengarkan pada tempatnya Salamah bin al Subhana rabbiyal kula kiai sing donga niki awal kula iki Kiai Ahmad Kusairi donga karena Kiai Ahmad Kusairi maca Ihya Ulumuddin nang pondok niki di bab donga dapat samanjingan Ihya Ulumuddin Subhana rabbiyal ali subhana rabbinal aliyyil a'la. Subhanaka la nusi sing dawa tasbih sing dawa.
ojo lali awale sholawat mari basmalah hamdalah subhanallah terus sholawat panjenengan sing apal untuk terakhir mari robbana taqabbal minna atau robbana taqabbal minna dek di tengah jenengan robbana atina terus subhana rabbika wa sallallahu salat. Bahkan martabah sing tertinggi wong donga itu sholawat itu awal akhir terus ono di tengah. Niku ten sarai kitab tidak diterangkan niku kula wis lawas niku ijazahnya nang arek-arek. Lah kula pinten niki monggo niki sharing. Kula njaluk jenengan donga ya apa mustajab. Wongan kula jenengan wis padha pemimpin kabeh. Pak Munib membawai 700 sekian, Pak Ali membawai 600 sekian, mungkin 700. Kemudian Pak Haji dan lain sebagainya, Pak Anto dan lain sebagainya. Ini adalah kita harus lahir batin mengawal anak-anak kita semuanya. Kiranya ini termasuk terakhir pedoman eteni kitab-kitab krono poso niku tanggal 1 Kamis jenengan murid-muripi ayo ngeramino butuh kaya takbiran rono-rono tapi kula panjenengan ngeramino kelawan ibadah kelawan sholawat kula panjenengan kelawan tilawatil Quran monggo bareng-bareng ayo memburu Lailatul Qadar pada malam-malam ganjil pada 10 hari yang terakhir bulan Ramadan. Yang kedua, menurut Ibnu Abbas banyak jatuh pada malam 27 krono dasare surat Lailatul Qadar. Lailatul Qadar niku hurufe songo dibaleni ping 3 songo ping 3 27. Di samping Sayyidina Ibnu Abbas, Abdullah bin Abbas itu adalah sebagai kalkulasi fa innallaha yuhibbul witra. Lah witir wau sing kula terangaken akeh itu dan itu sing menurut Asy-Syaikh Al-Qalyubi karena kemis tanggal 1 insyaallah iki lebih mengerucut lagi lek gak dijasari nomor 1 kok dipek sawit tok rasane yang melok papat niku kok malaman seliput tok mulane kula dasari nomor 1 Gusti mayoritas niku adalah pokoke insyaallah indana Aisyafiyah Lailatul Qadar niku yo gak luput teko malam ganjil 10 terakhir bulan Ramadan. Lah dene upamane pas tepat enten 17 ayo ditinggalno, 21 ditinggalno, selawit ditinggalno karena niku hitungane ulama sing wis paham dan berpengalaman beliau hasil untuk dengan Lailatul Qadar. Kula kinten niki kira-kirapun yo nagungipun pangapunten monggo sesarengan kula panjenengan donga muga-muga kali Allah taala dipun kabulake sedayanipun. Ibu kundur.